Ketika anak ana wedok wayu pokoke nek kira-kira dadekan awake dhewe mletang mulih njaluk. Mergo hakikate verji iku padha rasane. Dawuh Kanjeng Nabi, padha. Cek ning gone wong wedok sing wayu sing mbok sawang karo nggone bojo iku padha hakikate rasane padha. Kaya dene mobil keluaran nom karo tuwa iku hakikate tumpakane padha. Paling mok beda fitur, kelengkapan. Terus apa iku jenenge kecepatan, rupane mergo anyar ngono wae, tapi nek rasane tetep padha. Rasane ditumpaki padha ndut-ndut ngono wae. Nah. Lha umpama mobil anyar, nek sing numpaki aku paling banter ya 100. Ora ape ngluwihi 100 ora wani. Lah mobil lawas ya paling banter ya 100. Nek kaya ngekku ku paling ya isih wani mlaku 100. Lha padha wae hakikate. Dadi hakikate padha wae.